ono masalahnya rambutmu. Rontok. Marai ora pede. Ngantosaken sampo kemiri nylametaken rambutku. Nah, sampo kemiri iki iso nganggo ngatasi rambut rontok. Selain kanggo rambut rontok, sampo kemiri iki mambune wangi. Kemiri nyelametaken rambutku saking rontok. Cekap kuat saking rontok. Rontok amarga stres atase nganggo sampo kemiri. Sampo kemiri sampo sehat terwangi.